candake sakset sing bisa wis siap kok tandake cek durung. Ayo monggo. Nggih, matur suwun Mas Minut yang punya balong bakang. Apa itu cita ces Mas Minut? Nggih, sebisa mereka Mas Minut terima kasih. Ya kemudian balong bakang Gresik. Sekali lagi buat Mas Minut yang ada di balong bakang PLN ya. Matur suwun. Apa itu cita ces? Seger paling ya toake diombe barengan wae padha dipangan iki tambule yen pinuju ngombe guyune laka agawe mareme sana mula aja lali marang keluargane kailode toa wis teko mapan lungguh madhep karo sila cacake dedep dhewe-dhewe yen to wae diombe barengan wae padha dipangan kita boleh pancen nyata pinuju ngombe toa guyune ngalaka-laka agawe mareming sana nanging ojo lali marang keluargane bisa jaga janji
wiwit wingi atuh dik nyatane isih kagodhong liyane atuh dik aduh mas wis ya wis tak sanggane lara iki aku sing ngrasakne ya dik iya tobat Senadyan tiram ora tresno nyatane senengku tanpa upama